Sami. Terus menika mantenipun kakung kekalihipun menika sami asmanipun Mbak Yu. Nggih, sinten? Mulakno dudu bondo dudu rupa. Sing nomor setunggal menika nggih Mas Agus, nomor loro nggih Mas Agus. Loh, piye maksude? Sing nomor siji niku Mas Eko Agus Irwanto menika garwanipun panjenenganipun Mbak Wiwin Yuni Ariska. Angka kalih menika Mas Agus Prayuda Pradana menika garwanipun panjenenganipun Mbak Kiki Mujamanah. Walah tak kira mantene Agus karo Amanah Agus. mujo manah. Lah iki muhamanah nggih. Dhisik kan muja muga-muga dadi amanah ngoten lho. Oh iya bener kuwi. Wis sak karepmu Reng, sak karepmu. Monggo. Jan diongkek-ongkek suarane Reng. Bocah ki yen ayu muni samuni ki cengkok apa wae bakal yo kepenak. Kok mak prinding-prinding. Uluku ngadeg kabeh Reng. HP ki lek Samsung S pira kuwi. Arep nggih nyetel apa ya tetep apik. Beda nggonku HP ku clotok. Dene nggih ndelok enake gur burek tok. Monggo Mbak Anggun. Monggo. Yen angel Lho, uluku ngadeg lho tangan. Ora guru ulune kabeh. Ulu tangan ngadeg. Ulu sikil, Wuh, mekrok iki jelas iki. ulu kuping. Sansaya Reng. Pokoke manggon jero-jero ki malah saya. Ayo. Sakit prinding-prindinge. tan kena numbas areto Yo. Kena nggih tombo linu tenan, Nduk. Tombo linu, tombo kesel, pokoknya tombo penyakit, tombo wae kadas kurap ndang muncul lek nonton Hani karo Anggun. Iya. Tenan. Ki lara boyok mari sak uwat. Omonge sapa? Lara boyok ngerti Anggun karo si Hani ya nemen. Ya kok iso? Weh, yo engko tak WA gen gedhe sik. Coba ae, Nduk. Ya.